Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alihi wa alihi wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi paslon dan nomornya sambil wasiat nomor kali illa ayat jia nabi al-warasa al-mutlaqina kang mutlak al-mutlaqina tasarrufi kang mutlak nanjakake wa dzakara lan nutur sapa al-musannif musannif sartal mausi ing syarate wong sing wasiat di paulihi ing dalem mengucap musannif syarate wong sing wasiat niku napa watasi tulasa apa wasiat wa fi batin sayyidan itu dalam sebagian pulau itu. Paling aja nulis lamun podo nglestarekake sapa warasa Pak aja tuhu mongko utawi nglestarekake warasa iku tampidu narosake lil wasiyati maring wasiat bisa idati kelawan tambahan bojo wa in waduhu lan lamun nolak sapa man bu ing jaidah batolan mongko batal bisa idati ing dalem tambahan jika ahli waris iki mau tidak mau menambahi maka batolan bisa idah walada sujulan rawanan opo al-wasiat wasiat liwarisin maring ahli waris wa ingkana senajan ono apa wasiat iku tidak disolusi kelawan separuhnya sepertelu walaupun itu setengah dari sepertiga karena minggu itu dijauhake wasiat untuk melangsungkan wasiat dari orang tua itu tidak boleh lebih dari sepertiga karena 2/3 itu untuk ahli waris. Nah itu boleh seperti itu. Karena orang yang didawake batolan bisa tidak. Ila ayajizya kejaba yen tok lestarekake ing wasiat sapa nasil warosati pira-pira ahline waris al-mutlaqina tasarrufi kang mutlak anggone nanjakake
Wada karolan nutur sapa al-musannif musannif sartal mausi ing syarate wong sing wasiat dikoli dalem pengucapan musannif wa tasilulan saha wasiat tapi bagi nusailan iku dalam sebagian itu rojo wa tajwidul wasiat utawi dawuh tajwidul wasiat panang wasiat. Sapa kuwi wong sing entuk wasiat sing pertama min kuli balin saben-saben wong sing balik. Otomatis sing balik cah cilik wasiat ra ditampa. Cilik tur kang berakal, akal waras. Ai muhtarin tegese sing bebas dalam arti permilih sendiri, tidak ada unsur paksaan. Kurin kang merdeka. Wa in kana senajan ana sapa balih akil iku kafir wong kafir. Wa in kana kafir au mahjuran utawa dicegah anggone nanjakake bondo alaihi ing atase balih akil. Lha napa enten wong sing dicegah dewe nanjakake bondo ning enten wong edan. Wong edan iki anggone transaksi kan batal to. Kudu iso to dicegah. Lah wong edan misalkan nggo 5 juta tuku es teh rego 5.000 lha ngono kan yo tenan salah. Bisa pilih sebab edan utawa mendo. Karena duit misalkan, bahkan mengkosok bukan itu tidak mengenal alat transaksi mata uang. Adalah kayak ono bondo warisan deh. Wong tuane sing urip ning kutha ngono kuwi kok didake. Dekane ngelak tuku es, kayak duit 1.000 ngono kuwi. Tapi malah merugikan satu di syafih, makanya itu dicegah. Syafih itu maknanya masuk wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Bala tasikunu li rasa apa wasiatu majnun, wasiate wong edan yo li rasa. Wasiate wong edan ngono kuwi. Menawi wong edan ngono mikir awake dhewe bingung. Apa meneh kok mikir wasiat. Wong kadang ngomong ing kelantur karepe. Makane fala tasilu wasiatul majnun. Lamuhma lan wong sing ayam sapa alahi al-muhma. Wong ayanan masa biyen lan bocah cilik. Cilik tidak berlaku karena belum balik. Syaratnya berarti min kuli balik akil. Wong sing balik tur berakal sehat. Wong mukrohin lan wong sing dipaksa tidak boleh. Karena mau ning dhuwur didhawuhake ning awal al mukhtarin. Itu pilihannya sendiri, tidak ada unsur paksaan dari orang lain. Wasiat berwasiat atau anakmu ini kita orang tak pakai itu. Dan menurut berarti unsur paksaan. Nah orang rahasiamu tak sebar. Nah orang mobilmu tak batal. Nah orang mau tak jarah. Kau kudu wasiat ini gila. Mau tentu bermasalah. Pada karangan untuk sopong musonef sartol mausi ing syarate. Sartol mauso ing syarate wong sing diwasiati. Sartol mauso ing syarate wong sing diwasiati. Sapa lahu al-mauso. Idza kana ing dalem nalikane ono. Sapa al-mauso iku muayyanan ditertentokake dikoli ing dalem pengucapan musonef. Likuli mutamallike kedue saben-saben wong sing tampa bodho. Aili kuliman kedue saben-saben wong yutasawwaru kan dibentukake sapa lagu kedue man sapa al-malaku wong sing duweni min sagirin saking bocah.
Wa kabirin lan wong tuwa, wa kamilin lan sempurna. Dalam arti kamil iki sempurna akal. Wa majnunin lan wong edan. Wa hamlin lan jane sing isane ndoro weteng. Wong sing hamil ngono kuwi maujudin kang diwujudake. Indal wasiyati ing dalem nalikane wasiat. Dikuli mutamalikin, jadi misalkan ana wong ngono kuwi mbah, misalkan masan pun aku tuku lahir kok lelah aku ora menangi kok kudu kowe nglakoni iki, lan ngono kuwi boleh. Bi ayang fasila kelawan yentok. Bi ayang fasila kelawan yentok lahir sapa hamlin maujud yang fasila pisah dalam arti bisa saka tengah ki ya lahir. La akola ing dalem luwih sithik ing sanate asyurin saking setahun punjul pirang-pirang sasi. Waktal wasiati ing dalem wektune wasiat. Di ada batas waktune. Maharaja lan kecuali ake bunuh ayyin kelawan dawuh al-muayyin apa mah perkara ilatan ing dalem nalikane ana sapa al-mausa wong sing diwasiati sapa lagu al-mausa iku jihatan arah ramatan kang umum. Pak ini secara tenulila menyaratake Pak ini secara temuli lamun nyaratake sopo al-mausa fi hadhihi fi hadha ing dalem ikilah ma iku ala takuna yen ora ono apa al-wasiyatu rupane wasiat iku jihatan arah maksiatan kang rupa maksiat. Wasiat itu tidak boleh dalam bentuk maksiat. Kainaroti kanisatin kaya gini ngerangi ake gereja. Bahkan imaratil kanisa min muslimin saking wong muslim. Bahkan ketua kelompok, ketua suku ngoten niku kok gerejane kae dirangi ake padahal kuwi keluargane keluarga muslim kan. Al kafirun utawa wong kafir. Lita'at budi karena yen tok ibadah. Lita'at budi karena ibadah sapa kafir dia ing dalem kanisa. Watasikulan sah apa al-wasiyatu wasiat. Bisa dililah ing dalem perjuangan agama Allah. Boleh juga wasiat dalam bentuk bisa dililah. Waktu serbulan di tasarufati atau ditanjakake apa wasiat lil hujati maring wong sing padha perang akan mempersenjatai bodone gawe tuku senjata jadi tembak tuku amunisi tapi bagi musailan itu dalam sebagian itu lodo badala sabilillahi hale jadi gantine makna sabilillah wa fi sabilil birri utawi dawuh bisa pilih-pilih ing dalem dalane kebagusan. Iki badal sabilillah cara zaman dhisik asing saged sabilillah. Badal sabilillah iku bisa pilih-pilih dari nglakoni kaapian. Dewe sedekah, kau gawe bantu masjid, bangun mushola, bangun sekolahan, bangun PPI, utawa liya-liyane sing gawe manfaat fisabilil birri. Aikal wasiat tegese kaya dene wasiat bil fuqara imaring pira-pira wong fakir disedekahake, kane mon disedekahake fisabilil birri. Auli bina masjidin utawa krana gawe bangun masjid. Kaya bangun masjid, renovasi mushola, renovasi jalan sing rupane untuk kemaslahatan
Watasi ulan sah apa al wasiatu wasiat. Ai al isau tegese nasihatake dikaya itu ini kelawan nyalutang biro-biro utang. Juga boleh wasiat itu bayar utang. Orang ngomong tua menutangnya akeh wasiat be anak-anak ini gue turun utang-utangnya bapakmu ini bisa utang itu berarti dikodoh itu bisa jadi anak yang butuh melakoni pelaksanaan wasiat. Watang firu wasoya lan terusake biro-biro wasiat harus menjalankan. Wana guru lan ngopeni fi amril akwali ing dalem urusane utawa perkarane pira-pira bocah cilik utawa kon ngurmati anake. Ilaman mari wong esa sing tegese seseorang istan akan kumpul fihi ing dalem apa konsul soleh limo biro-biro rakyat. Boleh watasi kul wasiat ilaman istama'ati khamsu hisab. Boleh wasiat itu yang pertama untuk gawe bayar utang, menghormati anak atau perkara-perkara sing berbentuk seperti demikian itu. Yang pertama istama'ati khamsu hisab. Yang pertama al-islamu yo Islam. Wal bululan balik. Yang pertama yo kudu Islam. Nah, mau ngukur kan syarat umum wong sing wasiat iku kudu akil lan apa balik. Nah iki sing istamati khamsu hisab sing pertama al-islamu ya Islam wal bulu lan balik wal aqlu lan berakal. Wal aqlu lan berakal wal quriyatu lan merdeka. Wal amanatu lan kena dipercaya. Wa iktafalan ngalap cukup biha kelawan amanah sapa al-musannifu musannif anil adalati saking sifat tumindak adil. Di amanah yo otomatis gabungannya karo adil. Iso dipercaya yo mesti kudu iso tumindak adil. Wala yasiu mongko rasa apa al-isa'u wasiat. Li al-gadiman mari kira-kira suwali iman selian iman dalam arti lawan iman. Zakaro kang nutur sapa man lakin tetapine al-ashabu utawi sing luwih sah iku jawazu wasiati merkolene utawa diwenangake wasiat iku jawazu wasiati wenangi wasiat. Iku jawa wasiat dini wenangi wasiate wong kafir dini illa dini mari wong padha kafir dini. Adil kang tumindak adil fidini ing dalem agamane dini ala auladihi ing atase pira-pira anak dini al-kufari kang padha kafir dini wasiat maring anak-anak ini sing padha kafir, sing ora kafir dini. Wa yustaratu lan disyaratake aidon halim malik bil wasi ing dalem wong sing diwasiati apa Allah yakuna yen ora iku ajian atas aneka sorupi saking nandhakake. Otomatis wong sing dipasrai wasiat dia harus bisa melaksanakan wasiatnya. Sing ora kangelan anggone nglakoni wasiat. Kalau aji monggo tawi sing atas anggo saking tasawuf. Liki bareng krono tuwa awalamin kofikun misalkan lah wong tua pelaku kangelan dibongkar wong berwasiat sing aneh mikir kesehatan itu mikir awake dhewe kangelan
kon nanjakake wasiat. Awarane utawa pikun. Lah iya iki pikunan. Malah iso omongane ngarang karepe dhewe, terus diomongi lalinan. Wong pikun itu tak penyakit. Penyakit sing ora ono obate iki penyakit apa? Pikun. Pikun itu ora ono obate lalinan. Terus omong ngono iso lali karepe ya kayak barang ngono iso lali karepe dhewe. Nah, kalau lawan sepadane, tahu yang lainnya juga cocok dengan likibar al-haram sing dadekake dekne apes dari nglakoni wasiat. Iku layasihu la orasah apa al-isa'u wasiat ilahi maring ajis. Itu layasihu wasiat kudu maring wong sing iso nanjakake. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila istama'an lan ing dalem nalikane kumpul fi ummitifli ing dalem ibune bocah cilik apa asyara iku pira-pira syarat al-mazkur tukang ditutur. Wa iya mongko utawi ummitifli iku awal luwih utama min ghaliha tinimbang liyane ummitifli. Kita ahkam menikahi. Hadal kawi itu kita ahkam menikahi. Kitab nerangake pira-pira hukum nikah. Pamalan perkara ya ta'ala kang gumantung berhubungan apa man di kelawan nikah. Membahas tentang hukum-hukum nikah. Ini persiapan ini. Awal-awal membimbing dengan nikah. Bahwa sehingga kudu yang nikah yang nikah. Tapi bagi nusailan itu yang dalam sebagian itu waktu. Apa kok kita belum nikah? Pamaya ta'ala kubi dibahas dan bahkan karena nikah itu termasuk suatu ibadah yang langgeng, yang salah. Bagaimana mengelola keluarga? Bagaimana menaati aturan syariat bagaimana menepati hak-hak buku jojen biro-biro hak-haknya bojo lanang lan bojo. Apa saja syarat-syarat? Syarat nikah biasanya yang mau kawin pinten pintennya kadang sing durung ditemu pinten sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mau tawi dawuh wa mayat tasiru bi wa mau tawi dawuh wa mayat tasiru bi wa malan perkara ya tasiru kang nyambung ro ketemu koma di kelawan nikah. Wa mayat tasiru bi ini berhubungan dengan pernikahan. Minal ahkam saking biro-biro hukum wal qadha ya lan biro-biro ketetapan. Waladil kalimat itu tailah kalimat iku syarafitotun gugur. Min ba'di nusai saking sebagiannya biro-biro tulodo. Min ba'di nusahil matni saking sebagiannya biro-biro tulodo ni mata. Lan nikah utawi nikah kuyut laku dimutlakake atau diucapake luwatan ing dalam cara bahasa al-dhammi ing atase makna kumpul. Jadi nikah secara bahasa itu kumpul. Kumpul apa ya? Kumpul antaranya bojo lanang karo bojo wedok. Kumpul antaranya keluargane sing lanang karo sing wedok. Kumpul kayak siji. Sing mone kowe turu dhewe ya malah turu kumpul. Sing mone lemarimu dhewe ya saiki lemarimu turu kumpul kayak siji. Wal wakilan jima itu ada yang nikah kok. Tujuan nikah itu untuk melestarikan keturunan. Karena nikah rasanya dua anak yo mendemoralisasi. Tujuan nikah itu liwati dari oboji. Wal akilan akad, dono akade, ono ijab kabul.
Wayu laku lan dimutlakake apa nikah syar'an ing dalem cara syara. Nah mau secara bahasa itu nikah azam ala dhammi wal waqi wal aqdi. Kumpul jima lan apa akad. Dan sing paling penting iku ijab apa kabule iki. Yaiku prosesi ibadah selawase ngono kuwi proses ini ora ono 5 menit. Cuma ijab kabule iku mah. Jadi dhewe sing lanang ojo main-main. Prosesimu anggone kowe bina keluarga iki suwe ora. Ning prosesnya sedih loh. Anggone muni ijab kabul mesti sedih antak kepala Jawa suka. Abu Bakar Painah bikin baju mari ada wadi sholat halang terjauh mobil nikah pada suwisah mahril makur halang seorang sakit sah orang sakit lho prosesnya sakit ngalih menit suwe-suwe neng proses pembina keluarga ini butuh waktu yang sangat. Orang itu sulatan di salah di tahun langsung kepenak. Agar nikah nanti nanya organisasi tekan organisasi ya saya enak. Agar kui ke mungkin cabut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang secara bahasa tadi sudah ala dhammi wal waqi wal aqd. Secara syarat, secara istilah ala aqdi yang ngatasi akad mustamilin kang mampu alal arkan yang ngatasi biro-biro rukun wasyuruki lan biro-biro syarat. Nikah secara syarat itu akad mustamil sing mampu ning ngendi akad lima sing madani alal arkan wasyuruk yang mencakup beberapa rukun dan syarat sahih apa nikah. Wanikahu utawi nikah iku mustahabun disenengi. Liman kedua wong yahta juga butuh sapa man ila dimaris nikah. Jadi wanikahu mustahabun liman yahta ilaina. Wis butuh dan nikah. Kita kok guling remuk kabeh. Tidak kok kejegan dua ambruk kabeh. Wis ora kuat menunggu tidak wis ora karuan dene. Nak sudah pengen nikah dan nikah. Wanita pun mustahabun liman yahdaju. Dewe Nabi an-nikah sunnati faman rohiba sunnati falaisa nikah ku sunah kanjeng Nabi. Kok ora sunah karo sunah kanjeng tidak sunah kanjeng Nabi yo falaisa ini ora termasuk golongane berarti sapa. Bitaufani nafsihi bidaumani nafsihi kelawan kos nopo kudune kos bidaumani nafsihi kelawan rindune atine mak lewat imaring jima. Jadi maknanya lima yang taji dilai iki mau bidaumani nafsihi lil ini garis bawahi wanita ku mustahab berliman yang najib. Nah, kalau misalnya nomor tinggal kunindak yang orang bener, tinggal kunindak zino, kunindak maksiat, tinggal ngoboni. Jadi sehingga kuat-kuat empat mengenai dan nikah. Kau rasa mikir nikah kudu sudah sih. Nanti suka lah suka kapan. Kemudian makan dan makannya apa? Wong iku ketok sugih, ketok mapan nak wis nikah. Kecuali jangan wong sugih, tapi ini ya sing sugih ra wong tuwa. Nggih, kok piye? Yen nampa pesen ngono, pengen sugih, pengen mapan nikah. Yen apa yang enggak dulu nikah yo omah, tutup nikah iso duwe. Dulu nikah rubiana, nikah duit. Terus duit barang-barang. Mau di orang duit lemari, orang duit piring TV, orang duit wajan TV, orang duit meja kursi makan. Itu nikah tak duit kabeh.
Kok cukup nikah bisa duwe ra piring, piringe sak pirang, duwe wajah, duwe sak pirang-pirang. Jadi nak pengen makan nikah. Ora usah susah kok mangane piye. Rezeki wis diatur dening Gusti. Wong sing nikah ku yo ngilmu wa min fadli. Kok ana wong wis bener-bener wani nikah, yo ngilmu wa min fadli. Bakal disediake dening Gusti Allah. Ya mungkin iso sugih rupa bondo, iso sugih rupa atine, iso sugih rupa kebahagiaan. Wong nikahku sunah wong nikah iki sunahe Kanjeng. Bismillahirrahmanirrahim. Waya jitu lan nemu sapa man. Batahu ing ragate nikah, tapi yo kudune iki waya jitu uga. Kudu duwe apa raga, aja lagi model-model ngono kuwi tok. Mungkin ya. Wong nikah lho aku sak ngebet, nek ora duwe raga, ora duwe sangu, ora duwe celengan, lho njur apa sing ketok gawe mahal. Kamare kaya dene mahal, mas kawin. Mahari apa? Iku kudu mahari. Terus wedok ya sebelum mahari apa seperangkat alat sholat murah men seperangkat alat sholat belum ngono. Murah men kok mung seperangkat alat sholat. Ya jadi saiki iku mau seperangkat sholat rupa piro kuwi. Sakate untuk to sakate. Lalu terus apa meneh? Tasbih 7.000 8.000 itu. Terus apa meneh? Sajadah 30.000 yo ora 200.000 lho kurang. Lah terus nopo kok sing disebutke ada wati sholat yo kuwi sing dadi apa sholat dewe ibadah. Ning lanjutane kuwi sakirang pirang. Yo ono duwite, ono masih ono make up, ono sembarang-barang iki. Nang syukuran dia kan saya suruh itu syukuran mau nikah kok mungkin hari kok seperangkat alat sholat tok tanpa ono nang usil sendiri lah. Wa nafaqatin lan nafaqah. Jadi nikah ya wis kudu duwe nafaqah, duwe penghasilan. Celok ke munggah nganggur ngono kuwi udah tutup ngopang-ngopi tok lho kuwi. Ya tutup ngopang-ngopi di penggawean. Lah anak mungkin entuk pakani opo di bojomu yo bener rezeki saka Gusti Allah. Ning manungsa ku yo duwe unsur dhewe. Gawene ikhtiar. Ojo terus tawakal pasrah marang Gusti Allah. Lah kowe terus nganggur lan ono pakane apa bojomu pakane apa pakane cinta ngono. Cinta-cinta ki yo bener cintane ora mangan yo kaliran tenan kok mangan cinta ngono kuwi. Cinta kuwi bener. Ning sing luwih bener iku kok ora wong lanang sing nikah ngono kuwi sing disebut dampingi nikah. Kudu duwe penghasilan dhewe. Pokoke nang yo kate wong tuamu, nang jandake marang tuamu. Sasi yo mesti lan tahun, ngali gerang-gerang tahun ngono kuwi lho piye. Kudu sing pertama iki kamahrin mangapa kok. Sing pertama kudu ana apa? Mahar. Ora mahar iki biaya lek dampingi nikah. Sing perlu nafkah. Dan nafkah iki wajib bagi wong lanang iku nafkahi wong nggih. Wong lanang kuwi sing nafkahi, sing nyukupi, ora wong wedok sing nyukupi wong lanang. Nanti jadi besok bakal aku gelem nak sing kon kerja kok sing wedok sing lanang mung ngomong nganggur ning omah. Mung duduk kopan kopi, pokoke wayahe jemput kerja dijemput, jatah rokok karo kopi ora. Lah iki wong lanang ora ngaji ngono iki. Akeh ya sak iki ngoten niku sing wedok sing kerja sing lanang leha-leha ning omah. Lho iki piye kuwale? Kaya apa ana benjing jenengan sing lanang-lanang kudu nyambut gawe. Kaya apa ana nyambut gawe sing
kuwi dhewe nyukupi nafkah keluarga. Nah keluarga itu dipandang sebagai hasil nafkah sing halal ya otomatis dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah dadi anak turun sing saleh dan itu yang lanang kudu sesuk kan kudu gelem nyambut itu kan cuma perjuangan alam orang sugih kok doa ngono ya jadi umum kayak gini wong lanang kok dibeda karo wong lain pemene wong lanang menjadikan petani wong lain non karo wong jelas itu makanya itu menjadi dawake karena ring wangafako Fa'in fako dan wilamun kesepen dalam aturan nemu sokoman Al-ahabata ing raga penika lalu stahabba mengkora disunatake lalu kedua nopo aneka unikaki garis gawe nakwe urumono mahar urumono ngakakok ora dianjur gawe nikah mahari ono se terus apa duwe ngakakok lanjutannya ini loh. Fa'in fakoda al-ahabata lam yustahabba lahu nikah. Orang dianjurkan, orang disunahake gawe nikah nak urung ana wong mahar karo kok kunci utamanya wong nikah kudu sing pertama mahar, sing nomor loro nah urung ana golek dan golek Bismillahirrahmanirrahim wa ya juju lan menang lil kuri kedue wong merdeka. Apa ayat sema ayat kang ngumpulake sapa kuri bena arbaati haraira. Ing dalem antarane papat pira-pira wong wedok sing merdeka. Jadi wong lanang merdeka iki untuk ngumpulake bojo. Wedok nganti pira iki Lho entuk jenengan. Lha kok terus kowe meh ras kunci ngono sing gak sing wedok. Lho iki hukume Gusti Allah lho, kowe meh nentang. Lho entuk. Tapi ana syarate kudu iso tumindak apa Lalu misalnya lho rasa siji perkasane ngono ora nek opo meneh kok pengen apa Siji kan yang mikir muat kok gue mikir apa? Boleh dari wong lanang waya cuyulil khuri wong lanang sing merdeka ayasma'a baina al-ba'i haroil mengumpulkan bojo nganti patah masna wasulata loro entuk telu entuk kan ono sing gawe mungkin gabung kabeh. Telu, apa? Tambah loro, tambah telu, tambah papat. Ngono ki ono. Enten sing berpendapat mungkin ono. Makna ulasa berarti jumlahe nak ditambah kabeh totale piro so. Lah luwih akeh meneh. Itu ya jemine kudu kuat menang. Fakon kali bloko. Ilaan tata ayana kejaba yen toh tertentu aku sapa Allah hidatu siji di hati ing dalam hati jadi dalam arti hati bojo wedok sing dadi bojo kuwi mau sing mentok mati harus sudah terpenuhi terlebih dahulu. Itu boleh enak itu. Kalau mangan permen karet menunggu manis masih dirasakan sopah ibu. Ini model sanong juru mati kudu tua golek keli. Ya model kok ngono kuwi. Ya men ngono enak-enak bareng kudu tua wis mulai kabeh sing mone sisih ya malah lembre kabeh sing mone nyenengke ya malah dadi ora nyenengke ngono kok terus goleke kanca ya kan nikah isabihin kaya dene nikah wong sing mendu panah wima
Wanahwihi lan sepadanya syafi'i. Dalam arti ilah kata ayyan al-wahidah muhatihi kanita syafi'i. Kayak wong mendu mimma saking perkara ya tawa kau kang kandhet apa ma'alal hajati ngatasi butuh. Tapi nak wong mendu ya susu wae wong mendu papat. Mikir hari iki bingung kok. Waya tuyulan menang lil abdi kedui budak. Walau muda baru senajan iku budak muda bar. Budak sing dijanjiki merdeka. Nalikane dorone iku wong mati. Au muba'al utawa budak muba'al. Au mukataban utawa mukatab. Au mu'allakon utawa mu'allak sing digantungake. Apa iku merdekane abad bisifatin kelawan sifat budak apa ayat sina'a yang tak ngumpulake sapa abad bena isnaini dalam antarane loro. Nah budak ini wong loro tok mergo budak iku statusnya digawahi hurri. Nah hurri papat, nah abad berarti dirolo loro. Lu budak ini untuk loro lah. Nah sing merdeka berarti mau untuk diroban papat. Nak wani tapi nak rawani mending ora usah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyayu janda ini tegese bojo loro faktor halid loro. Walayan iku wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.